ora arep ngundang Citraksi kon perang. Bola-bali ming mirang-mirangke. Nggih pun ora ngundang ora apa-apa kok. Wong kula ora perang ya ora patheken. Perang yo anane yo ping lolor terus mesti kalah kok kon maju. Sampe naik dhewe ra. Aji Jaya Kawijayan. Ayo, kowe iso gawe aku semaput gedene aku tok anteng glecak meguru karo kowe 100 taun. Pecah siramunya. Ose lagi ngematke wong gawa kopi. Urung-urung nyekel tumbak ora. Ayo, pecah siramu kowe tumban. Tumban. Tumbak iso mbolong ndasku. Aku meguru karo 100 taun. Nyekis. Mati tenan kowe Bagong. Hah? Mati tenan. Engko tak cese. Mangger entek baterane colokan listrik murup menah, guys. Aja edan, ora edan serius iki. Pecah siramunya. Piye iki ora muni gamelan. Ngopo dagduk. Pecah siramu. Kuwi Ning. Pecah siramunya. Ngono. Cerdasmu wis semaput ora. Belekke ora. Rumangsane padake wong loro saudon telu saurupan. Tunggale Kartomarwa Kurawarwane Robakaya. Amuk legane ati. Iki ngopo senanangan iki? Kakak dudu Setya ki. Iki ora mangling mantune Sengkuni. Heeh. Patih Udawa Raden. Patih Udawa. Setya ki nanti? Raden Setya ki saya sing kon ganti aku. Terus yo jotosan karo aku. Udawa? Nggih. Kowe ming patih. Aku pangeran Pati. Kowe njaluk mati cara piye? Lakon titit. Njaluk mati cara piye? Lakon titit tinju ngakhirat nyawamu. Raden kula tak caos prisa nggih. Piye? Menika penontone tesih kathah. Kowe njaluk mati cara piye? Lakon tinju ngakhirat nyawamu. Raden kula tak caos prisa nggih. Piye? Menika penontone tesih kathah. Monggo sampeyan nek perang kalih kula, piyai sementen iki do batin mesti menang kula. Mergo do batin mesti menang Udawa. Ning nek nganti sampean menang, sampean padha karo ngresiki penonton wayang. Mergo piyai semene do gelo kabeh. Gelo kula kalah, mergo kalah karo Citraksi, terus gelo kok nanggap dalang pekok. Lho, kok nanggap dalang pekok. Kok iso? Lah Citraksi kok menang karo Udawa, nggih to? Terus nek nganti do gelo karo wayang, sampeyan kalih kula mlebu nang kotak ora ditanggap nganti bosok. Mang pikir. Monggo nek ajeng perang monggo menang sampeyan ya ora apa-apa, ning wayang ora bakal ditanggap karo masyarakat. Mergo dalange wis ngawur. Oh iya ya. Ha iya. Lah terus apike? Apike rasa perang sampeyan mang mundur ning wayang tetep lestari. Oke. Bapak. Bapak niku arep napa? Bapak. Kuwi lho apa jenenge? Mbasan. Tutu. Bapak. Baguse. Tutu. Bapak. Bathukmu. Tutu. Bapak. Iyalah. Oh baiklah. Bapak baiklah. Ngarmoni baiklah yo angel sama-sama. Kathok tutu. Katiasan tutu. Kasatrian tutu. Apa to? Kalau begitu. Oh.
bali, aku tak ngalah, sing penting wayang tetep ngrembaka. Sip. Oke, salam perdamaian. Ya. Penakno lungguhmu rasa melu-melu, aku ya ora tak rasa melu-melu. Ah mengke nek takoni Patih Sengkuni. Sesengkuni kok tak omongin nek aku wis perang tur aku wis kalah. Nek ora percaya, tonyone cangkeme. Oh iya. Penakno salam nggo keluargane omah ya Udawa. Ya, nggih ngestaken dawuh. Sehat-sehat kabeh to keluarga? Sehat. Sesuk malam Kemis nek kowe selo ning nggon aku. Lho, enten apa? Aku elektonan. Oh, nggih, nggih. Tak undang ke penyanyi sing lemu-lemu. Nggih, nggih. Apa ya? Jujur. Jumat. Sip kuwi lho, jos. Penana aku tak bali ya. Ngatos-ngatos ae. Kula maju man. Terus Udawa omong kali kula. Raden Citraksi niki penontonnya isih akeh. Aja nganti penonton iki bubar. Sampeyan mang bali ngalah kali kula. Mergo nek sampeyan perang kali kula, sampeyan menang, penonton sampeyan iki resik ora ana sing ndelok. Siji wayange ngawur, loro dalange peka. Terus ora bakal ana wong nanggap wayang mergo wayange wis awur-awuran. Mula mbangane wayang niku mati, tidak ada yang menanggap. Luwung kula mundur ngalah ning wayang tetep ngrembaka. Betul kan? Ngono to? Nggih. Betul. Kono minggaten. Karena lunga aku weruh raimu iki jijik kan. Maksud lu? Aku nek gagas kepinteranmu kowe iki kadang nonton ning goblok. Lah wong diapusi ngono karo Udawa kok percaya? Mboten percaya ning bareng kula nalar sa ilmiah man. Secara menurut edukatif dan lokomotif. Wah iya. Karto marmo kalah karo kowe. Karto dendo durung karuan. Kowe arep ngopo kowe? Ngajar kowe. Kowe nek aku kene iki kira-kira kowe gila ora? Lho dimati lho. Lho. Kok mblesek awake? Ora meng awake tok. Aku nek mbleseke sak ndase. Ora percaya kowe? Lho, mati aku. Antasena! Lho. Ngapa? Oh, arep modar aku iki. Mau janjine piye? Gejluk lemah ping 3. Wis luwih saka ping 3. Nganti sing tak gejluk ngolet-ngolet. Ra metu-metu. Ya sing gedhe pangapuramu kurang seru, Gong. Wah, ngono carane ngene iki aku enggak main aku. Enggak main piye? Wis ora nggo perang-perangan. Aki senegro iki nglocop bathuke iki. Ki gede iki. Tambani nganggo sungutku mari. Lho. Heeh. Ki nggon unyeng-unyeng iki. Oh kuwi borok kok. Oh iya, Ding. Tambane sian. Yo. Ndak gatel. Yo. Malah nambani borokmu barang. Sonana wah wis ora tertib mah aku. Maju meneh, aku tak rasa ambles bumi. Engko konangan. Lera penak ning kono kuwi, Gong. Nek konangan tak dikira wong Pandhawa mbelani karo kowe. Lah ya kowe. Ngene bae. Piye? Lho, ora bosok anu pripun? Aku tak manjing ning awakmu. Manjing awakku piye? Manjing ning jero awakmu. Kowe engko diantem ora krasa, dipateni ra iso mati. Iki serius? Iya. Tenan. Lihat ndi? Lagene? Ora iso. Kene wae apa piye? Ciut ning ngombo iki. Yo. Elastis. Ora sudi. Metu ngendi kok ngewohke? Kowe ngamet ambegan, aku tak mlebu ning awakmu. Ngamet ambegan? Wis ya wis. Nek aku mlebu ning awakmu kowe dikapak-kapake ora apa-apa.
Lah moyo ditibani gaman mesti kowe ora apa-apa. Mergo kowe kedunungan aku, kowe dadi ampuh. Wis ngono wae aku tak mlebu ning awakmu ya. Nek kowe wis klebon awak aku mesti dadi ampuh. Nah, gek wis ra modar. Omong wae malah pidato. Aku tak keplak sirahmu lho kowe. Wis gawe wis. Gunjang kancing langit kelap-kelap katon lir kincang ing risang mawe gandrung ing kono wis sampe teng ngendi aku wis nang awakmu lho kok ora mbrenjol ya ora mergo iki sukma walah gleleng iki kowe diantem ora apa-apa dipateni ra iso mati mergo saka dayaku terus kowe iso napa meneh iso ngilang mboten ora iso mbok gawe iso ngilang bener nyolong kowe saidan ora ambles bumi ya iso mabur ya iso weh lah kok sampean nek dadi wong biasa ora iso mabur mergo aku ora dikeparengake mabur nek aku sing duwe kekuatan iso mabur wo nek ambles bumi ngampet-ambegan niat ingsun ambles bumi terus sirahmu tatapno aspal ngarep kuwi ki anggreng kok ora au gejegluk tak jak senggel iya ngampet-ambegan weh kok ora sida weh engko nek ra nyata mlenthung dase nyata-nyata gawe wis niat ingsun ambles bumi wah lah bumi iki peteng tenan. Ora ana apa-apa, Buna. Oh lah kae ana wong kae. Tak jak Pak, wah asem ayit to. Jaratan ketok le mringis medhung olah. Ah. Nek mabur sirahe gedruk ping 3 niat ingsun mabur. Mbok sing apik omongane. Ya anu sikil. Wah, Antasena iki arep nyilakake sirah kok kon gedruk ping 3. Ayo mumet mabur tenan kon melayang. Sikil gedruk ping 3 niat ingsun mumet. Niat ingsun mabur. Kowe aja tiru aku to, Antasena. Wah, ya apik nek mabur bangane rambles bumi. Wah, iso weruh ngendi-endi. Wedian ini nang golek kamar mandi ra ono gendenge. Rugi iki. Lah, iki. Kamar mandi kok rung kirakeki gendeng. Oh, tuwa ra sida. Ting klintring kabeh wis. Ra motok. Wis. Nek medun, ayo wis medun ngono wae. Ah. Ki arep gleleng iki. Wis nantango. Amun Surabrata, Jayawata ayo Kartos lebar. Iki Bagong Sayar digdaya kliwat tukur. Mungsu aku iso menang meguru karo kowe 20 taun legane ngatiku barak. Meripate kok mendelik wae mataku ambu arep ngopo kowe sajae mentas meguru anyar ora memper meguru kok ming sedilit ning matek aji jaya kawijayan ayo kowe iso gawe aku semaput gedene aku tok anteng glecak meguru karo kowe 20 taun pecah siramunya.
sik lagi ngematke wong gawa kopi. Urung-urung nyekel tumbak ora. Ayo pecah siramu kowe nya tumban. Nya tumban. Tumbak iso mbolong ndasku. Aku meguru harus 2 tahun. Nya wis. Mati tenan kowe Bagong. Hah? Mati tenan. Engko tak ces. Mangga entek baterai colokan listrik murup menah, guys. Aja edan, ora edan serius iki. Pecah siramu nya. Piye iki ora muni gamelan. Ngapa dagduk-dagduk? Pecah siramu. Wale Ning. Pecah siramu nya. Ah ngono. Hot. Hot. Wah. Oh, mati ya. Mati ya. Wah. Waduh. Gledhek dasmu wis maput ora. Pelekke ora. Rumangsane padake wong loro saudon telu saurupan. Tunggale Kartomarma Kurawarmane Robakaya amuk legane ati muka. Arepku Kartodendra. Wah, ora tau mbayar per bulan kowe. Ora tau mbayar kadi denda terus. Peranganing para Sata Kurawa, Kartodendra dasar Purnyata. Kartomarma kalah karo kowe. Kartodendra durung karuan. Kowe arep ngapa kowe? Ngajar kowe. Kowe nek aku ngene iki kira-kira kowe gila ora? Lho, dimati lho. Lho. Kok mlesek awake? Ora mung awake tok. Aku nang mleseke sak ndase. Ora percaya kowe? Lho, mati aku. Oh ya perang, ya belang apa jajan. Ya rasah lara ati. Wong sing jeneng dilokke ngono iki kok njero lara ati. Sampeyan niku pate mung gaweane aja dawuh. Ning gak pican-picana kula durung tau ngerti lho sampeyan niku pelang niku durung tau ngerti lho, Man. Kula wis totoh nyawa. Ketemu sapa? Ketemu Senjaki. Senjaki kula jotos diajane gak apa-apa, jotos laine ora apa-apa. Barang kula sumbal, Senjaki aku ki ya Cenopati, elek-elek aku ya Kadang-nata. Ayo nek pancen kowe wani karo Durmagati balesen legane atiku. Bles. Udan jengkulmu mlocot. Bles niku ngantil. Oh, sing diandel rai kula. Dudupak rai kula plok, kula bengok salusane. Wah, saking lolone. Kok macep klakep mau, cangkem kula diloloi sikil, Man. Mak slep ngonten sak sandale Setyaki. Edan tenan. Bareng tiba kula candak diajal. Kali dhewe niku dicekel silah kula bleseke nggen lemah sek ngoten. Diantem Senjaki. Dudu Senjaki, Man. Lah sapa? Tangane gedhe kaya menungsa. Nganggo suljan. Sapa? Wani ora aku nyebutke. Lah wani modal apa kula? Pokoke ana. Kula la trimo kula. Ning kula ya arep la trimo arep ngopo wong kula ming wayang. Ha iya. Sing nglakokke dheke. Oh, berarti sing ngantem dalange. Aja celu-celu. Kula sampean lah dilakokne ning jero kotak bosok mligi tikus. Iya, ngundani ngayel. Sapa ta? Oh. Ora wani nyebutke jenenge. Sapa sing arep maju? Citraksi. Keman. Arep maju po. Momong suwe. Barisan Kurawa diusak asik karo Setyaki. Amon Suramrata Jajamrata mimbang yen padha-padha. Mrene to. Omongan kok ning jero kotak mrene. Keman. Iki mungsuhe ora baen-baen lho. Sapa? Setyaki. Wah. Nek Kartomarma Surtayu Durmagati mungsuh Setyaki dodo kalah niku member.
Nek Haryo Citraksi jajangan dipandang sebelah mata. Bengi iki ketoke kowe arep menang. Sing kandha? Aku. Nek nggugu cangkem sampean, hus. Mesti kula remuk man. Ning arep dikaya ngapa kula tetep netepi kewajiban. Wani mungsut ae. Sesen ta medeni apamu? Setyaki kerubuten sawadya bolon. Ndorowati. Kelakon mati. Deneng. Asu aku. Wis cek minggat kono. Aku iso jantungan lho. Kowe megap-megap ngono ki aku ya melu ngampet ambegan. Nggo gathah siramu Gateng. Tata nggo gegateng siramu mati draw. Iki ngopo senanangan iki? Kakak dudu Setyaki. Iki ora mangling mantune Sengkuni. Patih Udawa Raden. Patih Udawa. Setyaki nanti? Raden Setyaki saya sing kon ganti aku. Terus yo jotosan karo aku. Udawa? Piye? Kowe meng patih. Aku pangeran Pati. Kowe jen njaluk mati cara piye? Kelakon tinju ngakhirat nyawamu. Raden kula tak caos prisa nggih. Piye? Menika penontone tesih kathah. Monggo sampeyan nek perang kalih kula, Piyai Sementen iki do batin mesti menang kula. Mergo do batin mesti menang Udawa. Ning nek nganti sampean menang, sampean padha karo ngresiki penonton wayang. Mergo Piyai Sementen do gelo kabeh. Gelo kula kalah, mergo kalah karo Citraksi, terus gelo kok nanggap dalang pekok. Kok iso? Lah Citraksi kok menang karo Udawa, nggih to? Terus nek nganti do gelo karo wayang, sampeyan kalih kula mlebu nang kotak ora ditanggap nganti bosok. Mang pikir. Monggo nek ajeng perang monggo menang sampeyan ya ora apa-apa, ning wayang ora bakal ditanggap karo masyarakat. Mergo dalange wis ngawur. Oh iya ya. Ha iya. Lah terus apike? Apike rasa perang sampeyan mang mundur ning wayang tetep lestari. Oke. Bapak niku arepe napa? Bapak kuwi lho apa jenenge? Mbasan. Tutu. Bapak. Baguse. Tutu. Bapak. Bathukmu. Tutu. Bapak. Iyalah. Oh baiklah. Bapak baiklah. Ngarmoni baiklah yo angel Jawa-Jawa. Kathok tutu. Katiasan tutu. Kasatriyan tutu. Apa to? Kalau begitu, oh. Aku tak bali, aku tak ngalah, sing penting wayang tetep merembaka. Sip. Oke, salam perdamaian. Ya. Penakno lungguhmu rasa melu-melu, aku ya ora tak rasa melu-melu. Ah mengke nek takoni Patih Sengkuni. Sesengkuni kok tak omongin nek aku wis perang tur aku wis kalah. Nek ora percaya, tonyone cangkeme. Oh iya. Penakno salam nggo keluargane omah ya Udawa. Ya, nggih setaken dawuh. Sehat-sehat kabeh to keluarga? Sehat. Sesuk malam Kemis nek kowe selo ning nggon aku. Lho, enten apa? Aku elektonan. Oh nggih. Tata undang ke penyanyi sing lemu-lemu. Nggih. Apa ya? Jujur. Tutu.
Jumat. Sip kuwi lho, jos. Penana aku tak bali ya. Ngatos-ngatos ae. Kula majuman, Tetra Sudawa omong kali kula. Raden Citraksi niki penontone isih akeh. Aja nganti penonton iki bubar. Sampeyan mang bali ngalah kali kula. Mergo nek sampeyan perang kali kula, sampeyan menang, penonton sampeyan iki resik ora ana sing delok. Siji wayange ngawur, loro dalange peka. Terus sateruse ora bakal ana wong nanggap wayang mergo wayange wis awur-awuran. Mula mbangane wayang niku mati, tidak ada yang menanggap. Luwung kula mundur ngalah ning wayang tetep merembaka. Betul kan? Ngono to? Nggih. Betul. Kono minggaten. Karena lunga aku weruh raimu iki jijik kan. Maksud lu aku nek gagas kepinteranmu kowe iki kadang nata ning goblok. Lah wong diapusi ngono karo Udawa kok percaya? Mboten percaya ning bareng kula nalar sa ilmiah man. Secara menurut edukatif dan lokomotif. Wah iya. Lokomotif nabrak cengelmu iki. Wis mundur aku pegah apa kowe. Ora arep ngundang Citraksi kon perang. Bola-bali ming mirang-mirangke. Nggih pun ora ngundang ora apa-apa kok. Kula ora perang ya ora paten. Perang yo anane yo ping lolor terus mesti kalah kok kon muja maju. Sampe naik dhewe ra. Dur, wonten dawuh. Rene le, nggih. Pripun man kok kaya pucet. Gagas adi-adimu aku kok mumet sirahku. Nggih. Kurawa ketemu Setyaki. Citraksi napa Setyaki? Setyaki. Kurawa ketemu Setyaki. Kleru. Pati kok le omong kok kleru. Ketemu Setyaki terus dadi perang gedhe. Kurawa bubar mawut ora karo-karuan kowe maju Setyaki undurna mengkiriye. Perkara gelut nggih gelut ora wedi karo Setyaki. Ning jane sing go rebutan apa? Ming dalan. Napa dalan iku mung siji niki? Napa dalan iku mung siji niki? Kudu dadak perang karo Setyaki yang kepengin Kurawa liwat dalan mriki. Nggih ngoten apa ya? Lho la iya, lho akeh dalan liyane ning Ngalang. Ngalang ngene nek cara kula luwih becik Ngalang bangane dadi regejegan. Lho ngoten kok. Golek apike mawon. Bangane perang kali Setyaki ning nyatane kalah. Wah, tiwas nabuh tambur ngunekke slompret. Munyok brang-brangan ning ditonton karo para warga kawula. Negara Ndarawati Kurawa kalah kocar Kanjeng Rama mboten pirang-pirangke. Mbok sampeyan wong tuwa niku aja seneng nonton wargejegan doan. Mbok golek dalan liyane wong Kurawa niku dijak Ngalang ya ora ngresula kok sampeyan niku malah gawe perkara. Nggo, tane kalah. Wah, tiwas nabuh tambur ngunekke slompret.